Wis siap? Sebelah sak kayangmu pokok doyong. Nggih, apik sebelahne. Nggih. Nyuwun paratosanipun dumateng Bapa Seman saking Macan Putih lan Bapa saking Halo suwun untuk mengganti pelandang wasit. Monggo Bapa saking. Monggo Bapa Seman. Ora apa-apa. Yo, pelandange wasite diganti dulur lanang Bapa Seman. Ngene lho sing tak karepne. Lha tas cetok saiki cetok nene dadi wasit pelandang. Ya ora nggih contoh adik-adike to ngene iki. Yo, diajali ha. Kaya ora bisa ngoncati. Salaman. Saben wanci tansah matur suwun Bapak Sakeh beserta anak buahnya. Matur suwun Bapak Seman beserta anak buahnya. Nanging ayo selamat sore kepada Mbah Takim selaku senior sesepuh